Bong juala jusang ayu palungguan ulun Kakang Rodo Tolo cahok penapi adi guru kalenggan puniki ulun pitanyo dateng Kakang Kaneka punapi ingkang nuwuhaken sumuking gara-gara nuwun sewu menawi Adi Pamesti kepala mundhut prisa sumuking gara-gara tamtunipun sampun prisa boten wonten sanes kejawi namung piswanipun wayah kenaken Arjuna kanthi badan wadat. Lah menika kula pasrahaken dhateng Adi Pamesti Guru. Dos pundi menika Arjuna sowan wonten kayangan kanthi badan wadak. Kamangka dipun dherekaken Kakang Semar Badranaya kata yen kula nuwun inggih Kakang sedya ulun mundhut prisa dhateng wayah kenaken Arjuna. Kula semanggaken Arjuna padha kanthi raja nggon kita ngadhepang ngayunan ulun nggih. Kula nuwun inggih pukulun awis saking pangestunipun Iwang Pukul winantun karahargyan pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa. Kakang Semar semono-uga padha kanthi raja. Ya Guru. Amarga saka pamujimu aku prapta ning kayangan ora nemu sambikala budya pangastawaku tanpa ana Bathara Guru. Iya Kakang Semar ndak tampa pengendikane Kakang Semar nggo tansah ndadekno katentreman kajuangan. Arjuna Raharja nggih kita munggah kayangan. Iya saking pangestunipun wangkane kowe nantun karaharjan bekti kula kunjuk ya ulun tampa. Kakang Semar bekti kula kunjuk ya Ntrada tak tampa Ntrada padha-padha. Arjuna kita munggah kayangan kanthi badan wadak iki nuwuhake sumuking gara-gara mula gara-gara aja nganti kesuwen temempuh ana ing kayangan ulun sedya mundhut prisa apa kang dadi wigati kita saengga kita munggah kayangan Junggring Saloka. Kula nuwun inggih pukulun kalenggan punika para kadang Pandhawa sedya bangun bangsal Prabaswasa tilaranipun Prabu Yudhistira. Iya nanging nampi Sita wangsiting Bathara kedah mawi sarana sesaji mboten wonten sanes kejawi. Gandhik malawatusani saha gilingan mas kalenggan bringa kula suwun kinarya sarana sesaji anggenipun para kadang Pandhawa bangun bangsal Prabaswasa pukulun. Lah kok dadi kita mangerti lamun ta dumunung ing kayangan yoga kula Antasena ingkang kepareng matur dhateng kula. Lah menika yen nganti niki mengke ora enggal diparingake Antasena munggah kayangan sinten sing wani kali Antasena? Nggih sakniki cetha sang ingkang minggah kayangan Kakang Semar. Pun upami Kakang Semar njuradul jamu ning kayangan sinten sing ajeng numbasi? Arjuna wonten ingkang dawuh moringgal maju ulun paringake gandhik malawatucani kelawan gilingan mas nanging kita enggal tumurun ana ing Madyabada mundhak tansaya suwe kurang prayoga lamun dumunung ana ing kayangan Junggring Saloka. Ana dewa nonton wong abrang tiase padha ser-seran ning antariksa pindha astra nada disalikan dalakar ketunya kang kaliweran kabuncang ning samudra. Mekaten ajeng kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati. Guru, aku tak ndereke ndaraku aku njaluk pamit Kakang Semar bektiku nderek tindake Kakang Semar. Ntrada aku njaluk pamit. Nggih Kakang Semar. Bekti kula nderek tindakipun Kakang Semar. Pukulun Ntrada kula nyuwun pamit. Arjuna kang ati-ati Arjuna.
Gareng saged angsal damel to? Iya itu gawe. Lah kene iki gelis. Iya mergo ngantri bapakmu Semar Petruk. Engkarang nggih bapak niku nek nang kayangan yo awune tuwa dhewe kok yo kabeh do ngakang. Heeh ya terus. Ha iya. Cara guru ki adine bapak ki. Oh ngono. Mula yo apa-apa mesti sing disuwun diulungake ngono. Mergo bapak ki tau prasopo, pokoke sing tak derekke kudu keturutan apa sing dijangka. Lho, gelem dadi wong titah ning sing dimong kudu iso kasembadan panjangkane waton ambeke utama. Wah ngono ta, Truk? Cocap kacarita ingkang bertek-bertek saking katebian. Kawistara Pandhita Durna cipta ngene. Mleguduk manya-manya kaya ra kleru pandruku kaya iki Arjuna. Arjuna mandhek kok Arjuna. Rama Penembahan. Arjuna, aku Arjuna. Bekti kula kunju. Tak tampa, tak tampa. Bekti kula kunju Penembahan. Ya nala gareng tak tampa. Bekti kula katur. Ya Petruk tak tampa Petruk. Saka ngendi? Saking minggah kayangan Junggring Saloka. Perlune nyuwun tumurunipun gandhi malawatu cani saha gilingan Mas. Entuk gawe angsal damel. Kaya ngapa wujude gandhik malewatu cani? Benika wujudipun gandhik malewatu cani. Wah lha ya apik kaya ngono menceret. Coba kene. Nah, iki ngene ya Arjuna. Prayoga gandhik malewatu cani iki tak suwun ngampil. Sesuk Jumat Kliwon tak balekake. Karo tak kandhani imbuh ngelmu. Tak dunungke ning jagatmu. Kula nuwun injih nanging estu mangke dipun lintoni ngelmu. Tak ijoli ngelmu aja semeleng. Wis, aku njaluk pamit ya, Nger. I sembah kula nderek tindakipun Rama Penembahan. Gus, ana apa Petruk? Lah sampean niku pripun to, Gus? Gandhik malewatu cani niku kangge srana mbangun bangsal. Le mbangune urung kelakon wis disilike kono-kono mengardi joli ngelmu. Ya reng. Wah, sadang. Piye kowe? Lah kaya apa? Jadi silih dikakake. Dijoli ngelmu, ya Tra? Lah iya, wong urung ngecake je, malah wong kono-kono sing arep ngecake. Lah rugi lek gaya ya Tra? Lah iya to ya. Jan wis kowe tau apa Truk trima ngono kuwi? Wis digayo kecekel kok malah sing ngecake wong liya ngono kuwi tau. Kerep. Kowe ya meneng wae lah kon ngopo? Mbok ya men. Lah ya kowe malah kaya ngono. Ning niki rak jan baku sanget to, Gus. Lah kok sampean niku mlipir kamangka kula ngerti kabar pemimpine Ndarantasena. Iya, Petruk. Usaya le galak ya, Reng. Mengke nek pinangki Ndarantasena njur pripun jal? Hawi. Ya kandha apa anange. Sampean iki Nang ngaten Hawi, gak kondur ten Ngamarta. Pun kula ramel cawe-cawe, kula ya ramel cawe-cawe lho niki.
kaya Bapa Janaka iya nggih Rantasena. Rikala semono sagem munggah kayangan itu gawe apa ora? Ya itu gawe. Kaya ngapa? Wujude gilingan mas. Iki gilungger gilingan mas. Nah, kene. Iki mengko kelakon pepundhenku padha mbangun bangsal mesti cepet iso. Mergo kayu jati wis entuk gawe uga mengkono. Gandhik Malwatu Cani ndi? Iya. Anu didolke nganmu kok. Utawa karo Pendhita Durna mau ya, Reng. Kowe iki ndir mimil ki ngapa kowe iki? Kok sing cetha nek omong ki ora. Piye, Petro? Anu kok ya Reng. Ambuh. Ren malah ndir mimil lambene ora. Mbok sing cetha terus kok nek blok ya blok kok kok le ku ya le. Ora wingwang ora. Iki kadang ya tanpa upaya klebu banyune je. Ana gandeng cenenge je. Lho mangsaku. Niki blak-blakan mawon niki wau ten mergi ketemu Durna. Iya, Petruk. Lah disuwun ngapil Pendhita Durna sesuk Jumat kliwon nek dijolke ngelmu ngono. Bener ngono. Paman Arjuna. Lah kok kebangetan temen. Lenggayu kangelan leku Budidaya ngeling-eling dununge kangelan hartirti dijolke ngelmu ki lakon apa kaya ngono iki? Ora bener kaya ngono iki, Paman Arjuna. Ora ngono Antasena. Aku iki kejaba pamanmu, aku klebu maratuwamu. Karo maratuwa kok ngabani tangane srakatan kaya ngono. Apa kelakon Jenakawati tak jaluk bali. Takon bali ning Madukara. Kawan bali kalau, jangan bali, agak umbah-umbah kalau, agak umbah-umbah kaya apa wae. Nah, saanae sisan, malah ngirit. Petruk nun, kowe duwe gaman Petruk, gadang wong urip ki ya mesti duwe gaman. Lho, kowe lagene apik, wah, lagene apik kaya apa wae. Omeng pedale kok apik, iki kuwi apik. Kuwi apik kaya malu-malu. Aku nyilih itu. Ajeng ki napa? Wis kene. Wis suwe apa urung? Eyang Durna. Dereng tak tutukane. Reng. Ngapa? Tenan orang pusaka ku pedal nganti digawa Antasena kok njur mak plencing. Kok gagak ilang pedalku. Kae pusaka Reng. Kae tinggalane anakku, Cek. Ana anake kok ninggali ora. Ning tenan kok Reng. Ayo Reng, malu rono Reng. Ya tak tut kaya. Ayo Reng tutno aku ya Reng. Manyan lho kelakon entuk gawe iki kok ngen-ngenku wis. Janji aku iso ngaturke Gandhik Malwatu Cani sing apike kaya ngene ora ana sing ngungkuli. Mesti anggere Prabu Duryudana mengko gumun para Kurawa ya gumun. Oh, aku ora dadi pendhita disunggahke pangkat nglungsur sengkuni. Dadi patih aku pedheng-kreng. Oh, rabi meneh. Kok aku anggere dadi patih jan wis tenan ngungrum saoka-okae wanita aku. Kelakon tenan ngen-ngen kuwi wis. Itu gawe tenan wis. Wis tak singgahne ana kene ndak malah ganggu keweruhan wong kok cilaka iki.
leng dia mangun mangkung Angger Prabu Duryudana kula ingkang sowan nger kaya sak gedagan iki Kedung Candramuka disaba apa wujud apa iki kaya duwe sisik nanging sisik tak dulucat katon cat ora apa iki bangsane dewa apa ya iki gemebyar kaya ngono kowe iku satriya apa dewa ngaku kowe takon karo aku kula ya iso omong iya, aku ya iso guneman. Aku iki satriya saka ngendi jangkar bumi. Aku Raden Antarja ya Raden Naga Bagindaraja. Kowe Raden Naga Bagindaraja ya Raden Antarja. Iya. Apa kowe bener baya sing jenenge Sayung Sari? Wah, kok ngerti ro aku. Yen ngono kowe sing murba wedi malila. Aki wotenganmu iki wedi malela kabeh sing tok tindak kuwi wedi malela. Gampange sanjroning gedung kene iki kabeh wedine malela. Yen ngono aku Lilanana arep njupuk sak gegem wae. Kanggo sarana pepundhenku nggone mbangun bangsal Prabasuyasa. Wah, ora kena. Ora kena. Iku ora sak lamaking wedi. Iki Mengku Prabawa lan ngurakapi sagung dumadi ora kena kowe nggawa wedi iki tok barengke ora lamun tak ruda peksa wah kowe ngruda peksa karo aku apa sekirane serep nyawamu yo yen ngono jajal kadidane Sayung Sari sabet pethet putung gegermu maju mene sembur lodo wetengmu go kadang dewa anggere kena cokot ya mesti tekaning pati ayo sambato waduh wah semburane panas wah terus ngugel-ngugel pedhite waduh le bayangke iki wis ketok ya kaya tenanan kae pedhite ngugel-ngugel
Waduh mati. Wah. Ayo. Mengso nyembur kok baguse kowe Jo. Antarja. Kaya ngono kuwi jalukmu. Waduh. Waduh. Iya. Syuara. Iya. Gregeten tak nggeng. Waduh mati aku ngaku kalah. Ya, tak apura. Ning aku njaluk wedi ya nggawa ora. Nggawa sak cukupe sik nggawa ya kowe. Wah, piye kuwi? Ana buaya kon nggawa wedi kudu iso. Janjura gelok sembur meneh. Wah, ya ya gelem. Yo, aku tanggo wedi tak tut buri lakuku. Ayo, tut buri lakuku. Yaning talaga kadilangit mambang tanpa sulan upamane Lintang tulya kusumaya sumawur Atus paman Sengkuni inggih nggih Raharja paman ih pamucinipun wilujeng kula prapta dumugi negari Ngastina syukur bekti kula kunjungan ya nggih Dursasana tak tampa bekti kula kunjuk paman ya Kartomanwa ya tak tampa lajeng dos pundi paman Dura anggenipun gayuh gandhik malwatusani niki dereng kundur bidal piyambak kula badhe ngancani kemawon boten dados kersanipun kepara kula supados munjuk ngasanipun Angger Prabu bilih ing mangke ngupaya piyambak ngaten dipun tenggo mawon nggih leng-leng ing dia mangungkung kan bandi mang jalino tan kanin katanya sang Pandhita Durna Nggar bekti kula kunjuk kula tampi weh Kakang Duna wilujeng pamucinipun Ajarya wilujeng syukur bekti kula kunjuk Rama Panembahan bekti kula kunjuk Rama Panembahan
Dursasana kata Marma tak tampa. Miturut ngendikanipun Paman Sengguni kepareng angupaya gandhik kula wadusani angsal damel menawa boten. Angsal damel nggar keterangan gandhik wadusani menika cemlirit. Tejanipun manter. Wah, jan kaya blek digebek. Moncorong mawa tejo hane lain nggar. Napa estu? Inggih nggar. Menawi kirang ados mangke angger Prabu Tetu kaget ngawuri wujudipun gandhik Malwadusani. Ana pandhita Kaliwangsit. Waduh, rasa dirampok kali suluk. Lah kok dadi kaya ngono ki kepiye? Oh. Senggone kon ra ngrampoke mak dirampoke ora. Anggong-anggong ora bener kok anggong-anggong. Aduh mencirit. Mawa tejo anelai kaya blek digebek. Niku rak pedal. Wah, kula ra pangling niku pedale Petruk wis. Ning nganti durus karo sing duwe nyilakani niku nggih. Kang Gareng, apa? Tenan to Kang. Ndarantasena sembrono tenan kalau. Wong cetha digawa tenan iki mesti wah ayo to pokoke dikontrol. Mengko nek ana lah ya engko dadi bojamu nek ra ana ya aja anu ngono. Merga ya engko nek ana nek ora. Ayo to orang mlebu distenggil. Ngendikane Ndarantasena ki tenan kok. Lah iya ayo nek mlebu. Ning aku iki sing tak wedeni iki siji Cik. Sopo? Iki sapa? Lho. Dursasana aku wedi ora apa-apa ayo nang gaya krengis karane Petruk delikno kuwi. Delikno amper asbak engko. Wes. Pon sedek wes. Ayo to. Ya nek mlebu ya. Lanuan, sinuan. Gareng nggih padha kanthi Rarjo pengasanipun Wilujeng Petruk nggih Wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa kaya nala gareng nggih Ndarapati Seng lho kok ming makseng lho tegese Sengkuni ngoten bekti kula kunjuk ya tak tampa Ndarapati Sengkuni bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa do ngopo iki aku ra nimbali dosowan ngopo ajeng ngurus pedal pedale sapa? Pedale adik kula Petruk. Niku cethaten setinggil riki ngoten. Neng kene ora ana pedal. Gledah. Gledahan ya kena. Mbak nggih. Ning nek ora ana piye, Truk? Wis sembuh. Mengko janji ora ana pedal gulumu sing dikethok. Gulune Petruk. Kok guluku lah. Sing duwe dodok kowe kaya wis gledahan. Wis pokoke manut aku kethok gulune ya gelem. Wis digledah. Nun sewu sinuwun kula gledah nggih. Iya gledahan. Waduh ora ana Truk. Waduh. Wah wis mas-masane nang stagon kok banget kula. Walah aja nyebrot mboten ning delok kok kula. Ora ana Ndarapati Seng ya gledahan. Waduh sangune kertu. Walah wah kucinge menjete. Lah tukang judi terangane. Lah kok kucing barang malah budore jehek ning kono. Jehek-jehek ora. Ayo gledahan aku. Gledahan. Wah, lah kok muring. Bengak-bengok juren. Lagi nyuk pokoke nggih gledah. Wah, iki atusan-atusan ewan iki duwite. Waduh, goremi.
Wis. Janis. Piye iki? Sampean ki terangane ra sumbut nggih. Ora sumbut piye? Ora sumbut karo le awake gedhe dhuwur. Awang kula ki awak kula mringkil cilik ngaten iki. Wah, lah bojo kula tresnane ora jamak, Cek. Lah sampean gedhe dhuwur kaya ngene kok. Ya lah ndi iki? Sak melinju. Wadamu ora. Wah, wis malah ampotrekku. Deklek. Ampotrekku. Ora ana. Ayo graya anu tekku. Sampluk. Ayo aku kudu digledhak kok nggih. Waduh. Beda nek iki ora urus. Apa reng ngepir? Mak kentul ngono. Wah, lah nek kayu jan makem nek kae. Jian wis. Kowe iki grayai apa kon gledah kok malah demoki werna-werna ora. Wis. Wis ora ana tenan Cetruk, kethok gulune. Wah, lah nggih dos pundi meleh reng isih siji reng. Sapa? Lah iki lho. Wis. Aku ya ora nggawa, mbok tak gledhah ngendi-endi tok mek-mek ya sak karepmu. Ya tak mek tenan kok. Oh ngalum ngene kok lek. Bagusi ya. Wes. Pang perot andek punah. Nek ora karo sing enom ora. Bisa klenger kowe. Ora ana lagi apa? Lho, iki apa, Truk? Lho. Ngapusi nyatruknya. Wis kene wis gebukten iki. Nun sewu niki ning Pendhita Duna niku tumindak anu nesta maling pedale Petruk ajeng kula jaluke pengadilan neng Ngamarta. Ayo gawe neng Ngamarta, ayo gawe neng Ngamarta. Ayo malaku. Waduh, kepiye niki papan? Wah, cilaka nggih. Des pundi? Raning menika klebet sesepuh negari Ngastina. Diawat-awati aja nganti babak bisik kulite. Dursasana nganti para prajurit. Ayo ditungko nang Ngamarta gawe slamete Kakang Pendhita Duna. Monggo kula dhereke papan. Monggo kula dhereke papan.
remenem kembang popong kembang popong sari mulat ratebang rarayungan rate mas pacara banyu sekar gadung sekareng taman lung malangkung rumambak liyan mawas munyo kang mawur raras wanci nyobos gagat enjang kumangkumo Roma raras ewang sukma mangadruna wihung sekaring guranggung Koko Prabu kula Yayi kabar ingkang kula tampi sedaya sarana sampun sumekta menapa menika sampun estu leres kula nuwun injih kirang pitados menika yoga kula pun Antasena ingkang tansah sabiyantu ambudidaya Yayi Antasena kepiye Waji apa bener kabeh sarana wis sumekta wis antarane Gandhik Malwatucani Gilingan Mas kayu jati kang ana pelete dikesembur uga wedi malela uga wis sumekta mula iki gumantung para pepundhenku enggal kawiwitan kanthi srana minta sing Bathara kang akare jagat kudu dibanti apa dibantu dening Kaki Semar nek ora ana Kaki Semar ora dadi iki mengko walah kok ya kesebut jenengku aku ki wis ndelik-ndelik pun kula punten riki nah bener ngono Kakang iki sabiyantu andunga supaya ing mengkone enggal kasembadan turta wancine iki prayoga banget kanggo nuwun marang Bathara kang akare jagat monggo Yayi sarengan sedaya kadang-kadang kula dherekaken tatkala narepa Kresna tan tulusa nyakra ring Resi Warajana Wisupta kocap kacarita nata Ndorati nata Ngamarta Prabu Puntadewa kasengkuyung Sangya para kadang binantu dening Kyai Semar Badranaya dia amiwiti mbangun bangsal Prabasyasa sarana saji Gandhik Malwatucani so Gilingan Mas sampun sumekta kajeng jati kang wonten paratipun dekesembur wedi maelo nggih sampun sumekta ora mukal tinampi pandunganira amung sakedheping netra wis katon genggeng bangsal Prabasyasa wangsul kadya wingi-wingi kepara langkung sumara tejane tinimbang ingkang sampun ugek mal-mal sak bliting. Sinuwun niki sampun sampurna
anggenipun sami bangun bangsa apa Baswasa. Gene sarana sampun sumawis lajeng dados ngaten kemawon. Iya Kakang Semar aku ngaturke gunging panuwun. Iya Kakang Semar aku go ngaturke gunging panuwun awis saka pambiyantu pandongamu Kakang. Niki dadi kewajiban kula. Tanpa tolo dang priptanipun Kelurahan Garing Ciptur kan. Sinuwun nyuwun pengadilan sinuwun. Nyuwun ngapunten kula nyuwatke pandum maling. Nggih. Sapa sing maling? Nggih niki Durna niki. Maling apa? Petale Petruk. Kula nyuwun pengadilan, monggo dipun adili. Aku ora tegel ngadili kelawan Rama Penemban Durna. Sak karepmu upama pancen kowe tegel adilana dhewe nala garing. Aku ora tegel. Wah, piye kuwi? Aku ya ora tegel no, Geng. Aku ya ora tegel sakarepmu. Aku ya ora tegel mangsa borong. Aku tak ora trima weruh. Wah, lha iki mengkali sinuwun Dwarawati, pripun sinuwun? Aku ya ora tegel. Wis kono, sakarepmu nang warepmu, Boh. Kepiye iki? Dara Werkudara, Pak. Ndak ra itu ngelmu. Kaya lah sapa njuran sing arep ngadili? Lah pemimpine kuwi nang mburimu kuwi. Darantasena. Piye? Nyuwun pengadilan ngene, adilane aku sing tegel. Pripun? Dipotong merapat. Nah, kira do mantep. Dipotong merapat? Iya, potongan merapat. Golek gunting, Reng. Golek gaman ora gunting kok. Gunting, ya nek ana gunting nek ora arep nganggo apa? Ya watane gaman sing kena dienggo wingi bar tak sah kok. Lho. Landhip lho Tru iki lho mingit-mingit lho. Ki lho kaya silet. Lek ngesang anten. Potong merapat. Oh, ing alon-alon lho landhip tenan kuwi. Heeh. Alon-alon, Reng. Alon-alon ya, mula aja maling kowe ora. Aja. Aja. Yang. Sik Reng. Ada dipotong kok tulung-tulung. Lho. Lah kok sak kulite iki piye to, Reng? Motong kok sak kulite. Wah, lah ya saking landhepe kaya piye kuwi motong rambut nganti kicir kaya ngono. Terus pripun iki ditempleki layang penantang. Nah, nek layang penantang sing gawe kula. Pun go, mang tulisi. Wis tak tulisane. Wis. Langsung kula imbui. Ora tak imbui wis tanda tangan lentro. Lentro ki apa? Lha yo pokoke saking mantepe kok. Nil. Sorek ngisore reketek. Wah. Reketek kaya apa wae. Wis pasangke nggon potong merapat. Golek lem sikik nganggo lem G apa Alteco. Wis diratani. Templeke kene wis. Wah, nek kowe ora ditempleke jan dikamplengke nek kowe. Wis, Simbah Dirna kowe arep bali-bali karo. Wah, ya kualat kowe wani karo wong tuwa entasene.
Durna? Nggih. Des pundi? Kula dipotong merapat niki, dipun templeki layang. Oh iya kuwi, Dur. Copoten layange kuwi, Dur. Nggih. Mangke kula copote. Waduh angele. Ki le nempleke nganggo apa? Ngagem napa ning oleh nganggo Alteco. Kuraket neng kulit kaya ngene. Aja golek gaman lho, ndak papras gundul kungkuh. Waduh. Wo ketok sak kulit-kulite iki ya. Wo jenise kono ya budak. Wo niki tak wacane. Kurawa, iki pepundhenmu nyolong pedale Petro. Yen ngono jak sulaya. Bratayuda saiki ya gelem, sesuk ya wani, saiki ya wani. Ayo nek pancen ora trima Kurawa kon maju mrene. Mungsuhe aku Antasena. Kudu maca ngisore. Lho. NB. Weh lagi. Sengkune nek jajan ora tau mbayar. Wah sing cetha tulisane Petruk iku ora pangling. Wis. Walike kok urek-urekan ki apa iki kok dicorek-corek. Sengkuni seneng ngidul wah wong ora kok ya. Mula kok diurek-urek iki cetha nek ora kuwi. Mengarep obong-obong. Ora trima dur ditantang karo Bayu. Mangke kula labrake. Purna gatining carita jenang Silwater parisesonderan prantoyan wonten lepat kawula Arkudene apa Dursasana kakangku ora trima anakmu bayi wingi sore nantang-nantang karo sedulur apa wong tuwa kowe arep ngopo nek ora trima Di Antasena tandingmu aku parat tuwa dene tuwa apa anggapmu aku ora wani mungsuh karo kowe ayo adu dodo kantan genti melang tatu sampak bilai Bota! Ya! Oh! Ini! Ah! Bota! Purna gatuning carita
senang selawat pari sesonderan ngapurantoy no telepat kawulo purnaning carita Pandhawa bangun bangsal Prabasyasa dadi srana tumurun ing kanugrahan Gya Santi Jawi Jayanti Jagat Raya Tata Titi tentrem